nggo boneka. Nah, kenalan riyen nggih. Sing niki Bu Guru, sing niki Komut, sing niki Lala. Nah, saniki persani drama sing badhe Bu Guru pareke nggih, dimirenge nggih. Nggih, Bu. Halo Mama. Piye kabarmu? Apik kok. Ayo dolan. Ayo. Ayo dolan ning lapangan. Ayo. Banjur Bu Guru banjur praktekke drama sing nomor pindho. Sugeng enjing Bu Guru. Sugeng enjing le. Piye kabarmu? Alhamdulillah sae. Nah, saking loro drama dewau, sapa sing ngerti perbedaane? Ayo. Betul, Bu. Iya.
Yo coba dipikir, wong-wong kuwi lagi ngomong karo sapa lan gunakake basa apa? Sugeng enjing, anak-anak hebat. Ayo podo sinau bareng. Halo anak-anak hebat, kenalkan ini Bimo dan Lala. Mereka siap belajar bersama kita. Anak-anak, saiki ayo podo sinau. Opo kowe ngerti opo iku unggah-ungguh basa? Unggah-ungguh basa yaiku tata krama nalika nggunakake basa Jawa. Tegese kita kudu milih basa sing trep nalika guneman karo wong liya. Anak-anak, ing basa Jawa ana loro basa sing kerep digunakake, yaiku basa ngoko lan basa krama. Tegese kita kudu migunakake basa sing trep miturut wong sing diajak guneman. Saiki ayo sinau basa ngoko. Basa ngoko digunakake nalika guneman karo kanca lan adik. Halo Lala, kowe arep dolan ora? Iya, ayo dolan bareng. Anak-anak, guneman Bimo lan Lala mau kelebu basa ngoko. Amarga padha guneman karo kanca. Anak-anak, menawa guneman karo bu guru, apa isih nganggo basa ngoko? Aku arep menyang kamar mandi. Apa isih nganggo basa ngoko? Anak-anak, miturut panemumu, gunemane Bimo mau wis trep durung? Apa isih nggo basa ngoko? Dereng trep nggih anak-anak. Amarga Bimo guneman karo bu guru nganggo basa ngoko. Yen guneman karo guru, bapak, ibu, lan simbah, kita menggunakan basa krama. Nyuwun sewu, Bu Guru. Nggih, Bimo. Kulo badhe dateng kamar mandi. Anak-anak, guneman mau kelebu basa krama. Basa krama digunakake nalika guneman karo guru lan wong sing luwih sepuh. Saiki ayo dolanan sithik. Yen guneman karo bu guru nganggo basa apa? Nah, yen guneman karo ibu guru nganggo basa apa? Basa krama. Leres. Menawa guneman karo bu guru, kita menggunakake basa krama. Iki pitakon pungkasan, yen guneman karo adik nganggo basa apa? Yen guneman karo adik, kita migunakake basa ngoko. Saiki pitakon sabanjure, yen guneman karo simbah nganggo basa apa? Leres. Yen guneman karo simbah, kita migunakake basa krama. Hebat, kowe wis sinau unggah-ungguh basa. Elinga, gunakno basa sing luwih trep. Matur nuwun. Alhamdulillah, kasiran dina menika sampun rampung. Saiki ayo padha nyimpulake apa sing wis disinaoni. Sapa sing isih ilang? Apa sing diarani unggah-ungguh basa? Nggih, napa saminya? Unggah-ungguh basa yaiku tata krama nggunakake basa Jawa. Laras, bener sekali. Unggah-ungguh basa yaiku tata krama
loro basa, bedane basa Moko lan basa Kromo, lan kapan gunakake loro-lorone yen ketika gunungan. Nah, bocah-bocah, gunakake basa Kromo iku dudu mung amarga tugas sekolah. Nanging uga minangka cara kanggo ngajeni wong tuwa, guru, simbah, lan wong sing luwih tuwa. Yen saben dina dibiasakake, mesti bakal dadi bocah sing sopan lan disenengi wong akeh. Nah, kanthi gunakake basa Jawa sing becik lan bener awake dhewe, uga melu muri-muri lan nglestarake budaya Jawa. Mula ayo wiwit dina iki padha biasake nggih. Saiki Bu Guru menehi tugas sing paling gampang sanget. Nalika tekan omah, coba hubungan nganggo basa Kromo kali bapak, ibu utawa simbah utawa kalih wong sing luwih tuwa sing ning omah nggih. Siap? Siap. Mengko ing pasinengan sanjane Bu Guru arep ngrungokne pengalaman kalian sapa wae sing gelem crita bakal oleh apresiasi saka Bu Guru. Saniki saderenge wangsul Bu Guru enten speaking. Coba kalian berdiri dulu. Nah, speaking-nya Bu Guru menika yaiku tepuk semangat nggih. Tepuk semangat. Kita undang play. Nah, sadere mulai ayo padha menduwur